sampun titipan jupun tabuh setengah gangsal kaparipun para kadang menrawet pit sino laskar muda badhe kansero sapa kagetan kok beli anggen pun makaryo ing kalenggah sak menika wonten cecer-ceritipun boten wonten sak kepatan dodo kepatan pun pangapunten mangaten dengan kula sak kulawarga kabeh kudu
Thank you.
Punya pamutan badi lengser saking bapak panggil yang berjakan moga kulatri siwang-siwang nyuwun pamit agar kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.